punika kasunod dening Abdul Mahdi. Ayah. Abdullah Mahdi konang kasunod dening Hasan eko kaputra ning wasta. Hasan Malik Hasan eko kaputra dening sangit bangidang alif bangga putra dening adi tolib maka radhiyallahu anhum utawi putraning kuning inu piting sinembut ing carita ing nalika nipun Abdul Qadir dokter banding doiripun saking bibi sehingga prapta ing wafat maka ngucap saja musonit ingkang kekasih aboh padang putra ning salih eko kasono dening wasa sapanjeli Ladeng kabung padang nyeritakan isun ingkang ilmu lan karmarna lakang sifat satune Syekh Abdul Qadir Jailan arai Ampasari Raspati kang dalag pasagi kalayan kang pasariran jambar pano jajanggot tembar sakali betuk sangat engkang sorne amli boneka pirasatan wang derajat sarta anoni ilmuni yawang widi dan bagas mangun tampan dan cenari takakan kasih Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Boros saya nama kata berobaan mengajak kang sepuh lain Abdul Qadir kekali ketika Abdul Jabbar lawat kaping catur kekasih Isa kaping 5 ingkang Musa Ibrahim kana nama Mangkana Muhyiddin Abdul Qadir katelaing wastane kaputra Bang Maman wonten dening kang sun wanita mung sanunggal kecaping kama nyarita isud datan warostane putra wanita nanging pinanggihakeun iku one degesangen Kang Rama